Sing bener Kelebu bersama-sama nanggap wayang dalange Kiseno Nugroho Gendeng. Alah. Aku ki nek ora ngejak ya kowe iki mesakake. Nek tak jak lagi ki dalang digendeng-gendengke. Ya ora apa-apa. Lah nek dalang pancene kudu gendeng. Kok kudu gendeng? Soale nek ra gendeng ya anyep. Kok anyep? Anyep engko rada seneng, kudu gendeng. Dadine iso guyu dhewe, engko nangis dhewe, disaur-saur dhewe le ngomong. Lah kuwi kan gendeng. Nek ora tak ewangi gendeng ngene iki kowe ora mangan. Ya bener. Ah. Ya pancene kudu gendeng to berarti. Lah iya wis ben apa-apa. Iya. Wis dalange gendeng sindene pekok.